maju mangarso tandyo. Hormat dumateng Senopatyo Agung ing Mataram Karti Sampeko Tanyo. Sikap Tanyo. Caos Palaporan sedaya para prajurit Mataram cacah satus bregodo sawego kabidano ing madyalaga betawi palaporan purno palaporan tinompo engga kabudano wadya munggah baito sawego. Para prajurit Mataram sawego ing diri siaga ing gati lumaksana makita kita tandya. Thank you.
jalali lo, jalali lo. Jalali truku terasi go nyambel tomat. Ketoprak RRI pancen hebat. Jalali lo, jalali lo. Sing kepenak kan kene iki lho. Saiki kowe paling penak dadi wong delok. Lah penak apa ora? Paling penak dadi wong delok ora nek sing nyeneni mergo kendel alok. Jalali lo, jalali lo, lo, paling penak, paling penak, dadi tukang kendali lo, jalali lo, leh, piye janjine, orang ngaco lo, wil, iki mau wis tak kepare lho. Paling penak dadi jalali lho. Ora pas. Gak pas. Dipaske nggon gender. Diwarke kono lho. Jalali lho. Keduwuren. Keduwuren. Mendek sithik. Jalali lho. Cek keduwuren. Cek keduwuren. Mendek. Tegas iki sing mendek iki suarane ora kok kowe. Awakku kurang nyendek. Jalali lho. Keduwuren. Sepira? Angel. Angel iki. Jalali lho. Jalali lho. Jo. Jo. Nah, ya. Jiro lu. Jalali lho. Kok angel men to gendeng bengi iki? Jo. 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 Jo, jalali lo, jalali lo. Anu, kowe ora rasa ora lali ya, kowe. Lali aku. Tuku kacang neng pasar Legi. Jeng, tuku kacang neng pasar Legi. Tuku kacang neng pasar Legi. Gak sida tuku bakule wis mule. Iki parian. Parian. Lah tak kira yane tuku kacang ning saregian bakul ya wis mulih. Lho iki jenenge parian iki yo. Sebab apa kok mulih kowe ngerti ra? Ora. Nah, ning pasar Legi to mau ta? Heeh. Sebab dheke nonton Ketoprak RRI. Oh iya. Jenenge suwuk selak konangan iki ngene iki. Kok iso ngarani? Lah entah tung neng. Biasane suwan iki lak suwan kaya neleng le lo le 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 le. Ah, wis jenenge suwuk grup. Ayo sing jenenge nutukne kowe mau, nutukne sing kowe mau paling penak ngono mau. Dadi pengendang. Nah, yo garingan. Duite akeh sugih kadang. Duite akeh sugih kadang. Mergo sugih kadang. Amin. Rekasane yen nabuh gong. Nabuh gong. Ha iya no. Nggone ndelik mung plenggang plenggong. Ayo kowe genti, pokoknya sak kecandakmu. Jalali lo, lo, lo,
paling penak yen dadi pesinden. Nah, iki iki. Ampun diringi sik, aku pengen cetone piye iku. Bayare akeh, lungguhe iso senden. Oh iya. Senden kono apa? Sak-sak nggawa diklik dhewe kok. Oh, ngono. Paling rekoso dadi dagelan. Kok iso? Omongane akeh gak ana uncalan. Bagus. Bagus. Masuk. Lah iya. Masuk. Dinyoto kok. Ning, nganggo ning. Ning piye? Kuwi mau masuk dagelanmu. Masuk. Ning. Dagelan RRI iki beda karo liyane. Nah. Kene iki ora kere. Ngono. Lah kene apa mesti nek diuncal iki mesti njur kere? Ya. Sing jenenge wong pandemen kuwi ngetokke rasa tresnane. Lho ngono. Lho, aku kan nek karo bojoku ngetokke rasa tresnane tak jak mlebu kamar terus tak wenehi amplop. Ngono. Ora sak kok diuncalke, nek diuncalke jenenge bojoku mbok jak mlebu kamar kok kaya amplop. Heeh. Bojoku kuwi lho tak kaya amplop malah ditapukke aku. Sebabe amplop kosong kok. Oh, kuwi jenenge ya. Mulane wong wadon kuwi kudu diseneng-senengke. Diseneng-senengke. Contone, mergane, mungkin nek pengin rezekine akeh, bojo kuwi dibahagiakan. Nah. Ki bakal entuk rezeki sing akeh. Ngono. Aku ki wis kurang apa to, bojoku ki wis nang endi-endi dek iki guyu ki lak tegese seneng. Turu e guyu lho. Bojomu ki ora guyu, wong kae mrongos. Ning malah ana petingane lho. Petingane piye? Wong kaya bojone ngono kuwi. Heeh. Ora tau kemalingan kok. Lah kok iso? Wah, ngareng dinjen wong wis turu. Wong e rong turu. Lah kok iso? Isih guyu wae. Ading kene iki lho. Enek maling mlebu omahe dhek malah ndelik kok. Lah wedi, kok gak wedi? Lah apa? Isin wong nganti apa-apa. Dadi maling mlebu malah ndelik. Mergo isih. Isin karo malinge wong nganti apa-apa. Nah, aku ki malah tahu ya? Tahu ngapa? Maling arep mlebu ning omahku ki malah takon. Takon piye? Napa wonten korek ngono ki? Kok iso takok korek? Maling kuwi. Maling. Ajenge napa? Ajenge colok tak sili. Terus? Lah kok sili? Lah kok mriki mlebu ajeng napa to? Ngaku. Ngaku muni piye? Ajeng maling. Wah, maling langsung pres. Maling prasaja iki. Ora malah aku malah tak monggo lenggari yen. Tak openi, tak ingoni. Jagongan dhisik. Jagongan dhisik. Nah, terus? Hah? Terus piye kuwi? Ya mung tak jagongan nganti esuk. Ning kuwi umpama dadi ora sida maling. Umpama aku dadi malaikat liwat tak catet. Dicatet sing jumah karo malinge padha kocloke. Lah kok iso? Apa yen maling karo sing jumah kok jak jagongan? Lah ben ora sida maling to? Oke niki men piye carane wong iki ora sida maling ning ora dadak dipentungi ora dadak disadarke dijak jagongan nganti esuk bareng wis terus tak terke ning kantor polisi. Heeh. Lah iya. Ngene, mula paling penake jane nyambut gawe apa to jane? Paling penak kuwi nyambut gawe sing karo nyenengke ati. Sing sesuai karo profesine, sesuai dengan profesi, sesuai karo hobine, sesuai hobi dan hatinya senang. Ning ya mergo sing jenenge wong nyambut gawe nek atine seneng kuwi 75% pekerjaan terselesaikan. Oh. Urung ditandangi wis bakal rampung 75%. Wong ki nek pomong dibojo, sing bojone ki penjahit tamane. Wah, kuwi jos. Jos piye? Wah. Lha kok landak dina ki, Gun? Monggo dipun cobi rumiyin, pas nopo dereng. Bojo penjahit. Rekoso ya? Rekoso. Penjahit itu berarti ajaran. Tapi ya, nek penjahit wis profesional ki jos. Wah, ukurane pas, Mas. Penjahit sing penjahit profesional. Ning paling penak meneh sik ana. Paling penak meneh kuwi dadi bojone tukang tunggu fotokopi. Lah kok iso? Lagi teko mlebu ngono. Monggo, Mas. Ngarep tok napa bolak-balik. Ngono kuwi. Bojo fotokopi. Ning rekoso iki tak pikir-pikir tukang bojone tukang son. Kok iso malah sik. Tukang son rekoso lho pamane wong wedok di bojo tukang son. Piye? Ndak dino iki mung tes-tes percobaan, tes-tes percobaan. Wis meteng iki lho jek percobaan terus. Ning sing paling ora. Sing paling rekoso meneh iki. Heeh. Ndek bojo iki bakul. Bakul? Kok bakul? Wandane kok.
Ah, purun nggih niku mboten purun nggih pun ngoten niku. Ngene, iki beda sing dirembuk. Heeh. Bengi iki pagelaran Mirunggan. Mirunggan. Oh, iso diarani Mirunggan. Adat saben kuwi pagelaran RRI iki rak dinane Selasa. Selasa malam Rebo iki Rebo malam Kamis. Sebabe apa kok Mirunggan mundur dina Rebo? Oh. Ayo, kowe ngerti apa ora? Ngerti apa ora? Mergane ngerti kuwi dina Rebo iki. Lah iya sebabe apa kok diundur Rebo? Kowe ngerti apa ora? Sebabe Selasa kanggo mesti. Oh, salah. Sebabe Selasa do repot. Tegese ora ngerti. Ora ngerti. Ana. Kowe ngerti ora? Ayo jawabmu apa? Selasa kuwi. Heeh, sebabe apa Selasa mundur Rebo? Lah, neng apa kok dadak diundurke? Mula kuwi aku ki takon karo kowe ya, Nyuk. Oh, ngono. Ngerti apa ora sebabe? Loh, aku ki ngerti. Ngerti. Sebabe apa? Loh. Sing mundur ki mau? Heeh. Loh, aku ki ngertine ora ngerti mergane kuwi mau. Wong aku ki iso teko kene ki mergo ngerti kok. Tegese ora ngerti sebabe, mung ngerti tok. Lah iya, aku lha ya ngerti. Tegese ora ngerti. Rono. Rono. Wong ngerti manut ning kene. Kowe ya ora ngerti kok. Sing ora ngerti kuwi ning kono, sing ngerti ning kene. Sing ngerti ning kene. Lah iya. Lah kowe nyandi?